Mas, ngadeg kok sopan. Mas, soting cedak. Bakso emas Ngapunten to. Daleme pundi, Mas? Sumber Sari. Oh, Sumber Sari. Rene mancing kok? Niki nggih. Oh, mancing. Kenep. Oh, kenep iki mawon. Oh, tidak. Gak sopan Nah, ngene nek gak di anu wis gak bar tenan iki. Wah. Iki nek gak diseneni, Dik, gak bar. Ngono lho. Tapi wis bar. Wis bar to alhamdulillah. Koyo ngono kuwi kelakuan elek kok terusno. Iki digawe-gawe. Alah digawe-gawe engko. Ki nek aku gak nusul to. Wes, Dik. Engko sik to balik sik. Gak jagung. Tambahin aja, Bang. Cek njaluk jagung nah. Sek enggak. Gresek jagung kok nyambik ben. Ngono kuwi tandane butuh. Ngono kaya kowe nak butuh nggo pakan pitik, nggo pakan doro ngono kuwi. Anak gak mbok kowe nekat gak golek ya mati to kewanmu. Hah? Wis to nggo sak karepmu. Mbok pek kabeh lah duwite mbok pek kabeh ben didos Pak Ring. Lho gak apa-apa. Lho gak apa-apa. Kalau nodeng gawani apa kae? Ki engke nak gak dipadoni, gak bar. Jadi engke ki jam pira iki? Jam pira iki? Iki Jam jam 1. 1. Kaloro. Setengah loro. Kaloro. Lah ndek engke aku rono ke jam pira, Duk? 11 ya. Jam 11. 11 bandingkan isuk sampai jam 11 berapa jam? Lah mang sing ada ya, Bos. Alah. Lho, tenan mang sing ada tekan. Ngade karo sak pitik bos sing dade nyambik tok ke lho. Ngono. Gak. We rene ame apa we rene? Yo, dolan. Lho. Dolan kok ning alas, jelasno anu, dolan iki nggone wong mergae kene iki, ngono lho. Gak enak apa iki? Ki ya kowe meskipun kowe tuwek iki adalah senior. Apa ki senior dalam hal ning per-YouTubean. Nodhe ke senior ke. Misal kowe kon hormat senjata ya kudu patuh ya, Duk. Lho. Lho i. Piye? Yo to cara push up soalnya lah neng tentara ya. Eneng senior, eneng junior. Dadi ini lagi mlebu pas apa mau gede, musuh senior cilik digetak radang anu alah tembak di tempat toh. Serang lilir ngono lho. Gak enak apa tak tekoki. Tekoki. Piye? Sik iki lungguh anak kene, lungguh kene. Gak. Lho. Kok iso dukawan sing rekam to? Lah piye ta, Bos? Lungguh kene kring. Kene kring. Blok senior iki satu frame. Hormat Kon hormat. Dadi kowe wi ora kowe nge-YouTube berapa bulan? Dek kasih keterangan. Sampeyan lah lagi. Sak pira to? Lagi pirang dino to? Rong dino. Rong dino. Pertama kali upload pira wae? Papat to langsung papat koyo ngombe obat jere. 8. Dalam satu hari itu kok 8. Terus bar kuwi Ini durasine pirang menit? Yo 10 menit. Enek yo sing enek papat, enek sing 3, enek sing 7. Oh, kakean ya. Jelas ae. Iya. Kudune. Maksimal 2 menit aja. Nah. Aduh sing gunyucuk dikawane sing. Sing. Bal prak berarti. ya rong menit iki. Lah wis shot to iki kok. Shot 2 menit sing video pendek kok. Jadi iki versi PI. Jadi seolah-olah kowe iki YouTuber lho iki malang melintang dunia YouTuber suwi lho. Persilatan wi. Kasih anu Talene kowe kasih penjelasan tentang nang YouTube kudu ngene. Ayo madhep rene. Pertama bidang konten. yo 7 bo 8 kok. Saiki nyapa kok cuma sak konten sedina iki. Kadang kalau ngene, kadang upload, kadang ora ki. Mari kena kesibukan ke lho yoan. Dadi kan yo kudune tapi sedina gak ngupload, sedina ngupload ngono. Paling anu karo mbok rekam ngono kan iso to, Nak. Gak iso kadang iki barang sing koyo nganu iki gak oleh direkam. Gak oleh ya. Sing nang oleh sapa? Nggih, napa niki? Dalam ning gone piye ngono kadang numpak motor bocah cilik nek numpak motor barang kan gak iso direkam to. Kan wedi nek ning gone YouTube enek masalahe kuwi lho, gak iso rekam kan kuwi. Terangnoki. Nah kuwi malah kudu direkam. Nek kuwi malah kudu direkam kuwi malah Aku tahu rekam satu pihak karo YouTube tidak disetujui. Muni piye? Lho. Ning gone email iki gak di nganu enek apa ngono lho. Ning gone M kuwi tulisane ning gone Google ke tapi sing M ke lho tulisane. Oh jenenge. Mail
Lah ning email iki nek YouTube Kowe dikai keterangan piye? dikai keterangan tidak bisa di-upload gara-gara ngene-ngene ngono kuwi lho ning kene. Apa videomu? Kecelakaan pas kecelakaan kuwi. Tapi ketir rekaman nang pas langsung. Kuwi ning YouTube enek kuwi. Nah, jadi terus kasih kisi-kisi Kisi-kisi. tentang perjutupan. Kudune Perjutupan yo nek iso yo gak usah ngonten. Ya wis ngono ae. Wah, wis. dari piano. Saiki Nodeng. Nodeng iki cara orang yang selama ini ning ngguri layar. Jadi nodeng ini adalah di belakang layar. Pokoknya sing ana sing ketau. Properti no ding iki. Properti. Kuwi langsung disoteng kuwi. Langsung. Langsung. Kayak penjelasan Deng. Lah yo Mas. Nek, kudu piye dadi YouTuber kudu piye nek sing akeh. Oke. Pokoknya wis berkembang pokoknya nek apa di syuting terus. Berkembang iku. Berkembang kayak mawar ae. Berkembang lho. Gak manut. Lho. Kaose aku duwe kok. Lah saiki wis 8 lha wis iso ora duwe ya. Oh, ya kudune imbang. Yang penting iki tiap hari absen. Saiki belajar wawancara, wawancara. Lah iki eneng wong telu iki ora kenal, wong random, wong papat. Wawancara. Kuwi gak iso omong nek kuwi. Lah yo belajar makane iso dadi YouTuber. Gak iso omong nek ngono kuwi. Belajaran kuwi urung kuwi. Medoni. Kok kene. Ya kudu iso, ayo. Ki wong random ayo tanya-tanya. Cuk. Ya. Mas, Ngadeg. Wah, ngadeg kok. Mas, soting cedak. Gak semas Aku ten. Daleme pundi, Mas? Sumber Sari. Oh, rene mancing kok. Niki nggih. Oh, mancing. Lah pertanyaan ngono iki kata-katane kuwi kan jojek ngolah ta aku ora iso kok pertanyaane. Jangan. Ayo ki setoke. Daleme pundi, Mas? Kenep. Oh, kenep iki mawon. Oh, tidak. Gak sopan Lah, ngomong. Tak sopan. Lebih lo. Mas, salaman. Mas. Ini lagi Bapak Padin. Bapak Adik iki. Mas iki. Yes, Mas daleme pundi, Mas? Oh, kenapa mriki bersari saradan mriki yo? Nggih. Mancing to, Joko? Oh. Mboten teng saradan. Mboten. Oh, mboten. Oh, wonten teng mriki. Nggih. Ngoten mawon, Mas nggih. Kasta cilik. Sing cilik ki rong iki. Lah adik yo mancing iki. Kok kene. Adik iki yo mancing adik. Oh, salaman ya. Kodok wong kene aku ya. Adik kok opo? Engko Oh, kurang bingung kurang. Biji. Papat to ora Papat. apa-apa. 0, Deng, biji piro, Deng? Biji piro ki Ini wawancara. cocok tidak di to. Wawancarane biji piro? Lah wis padha piro to mijine ya? 0,4. Papat lu sik. 0,3 lebih mulus. Kudu nilai itu 6,5 kuwi masuk. 5 ke atas masuk, nanti 5 ke bawah gong. Lebih lo. Ngono wawancara iki sing luwes. Ngono. Kasih contoh Bas. Aku dhewe gak iso. Ngasih contoh. Yang penting kudune mental harus kuat. Lho. Lah apa kowe kok gak mbok siapno mentalmu? Misal aku gawe YouTube nih, aku kudu iso wawancara. Ngono. Tanya jawab berarti. Iya. Ngono. Dek, sik biji piro to, Dek? Rene. Ah, setik kuwi ora. Pas biji saidik lho. Setik. Sik. Salah panas sik. Enggak untuk kaya. Biji piro? Wis. Masa kok biji saidik biji piro? Saidik iki biji piro to? Limo Abang sebenarnya abang. Kok gak kisi-kisimu ndek mbene pe arep gawe YouTube ki aku. Piye mikirmu Mbok piye? sugi apa penonton kuwi lho? Lah kuwi dengan berjalannya kuwi aku akhirnya bingung. Ya dolah. Nah, tenang dengan toh. berjalan iki aku bingung. Konsepku dari Betul iki kok lugu terus jelasno sik to jelasno. konsepku dari awal ki arep YouTube sing polaku bekerja ning kono kuwi akhirnya aku wedi dhewe ngonten soalnya apa dengan adanya kejadian kaya ngirim jenazah apa-apa ngono aku wedi malen akhire ngonten dalam arti ku nek karo YouTube gak disetujoni ngono kuwi akhire nek blunderku ning kono kuwi Los wae. Loh, lho kok gak TPI piye darat kuwi gak iso gak oleh Peringatan ben 3 wis siji. Menawa nenek peminate dalam hal ngono kuwi. Los nih. kan Pilihanmu kuwi. Yo, Dadi konten YouTube ki
Kowe arep ngevlog keseharian tentang pekerjaanmu. Yo tentang kesehatan barang ngono kuwi akhirnya kan aku dadi wedi arep konten iki wedi. Sehat iki berarti gak sehat. Saiki tentang kerja ngono. Lah umpama kaya wong kena cikungunya penanganane piye ngono kan iso diupload kan kok akhirnya pemain nek masyarakat. Lho ora kan ditemani mantri to niku biasane. Ngono lha kuwi penangane piye aku tak upload akhirnya dokter dhewe yo cara mantrine sing ngene wedi dalam arti engko nek dihujat masyarakat piye malahan kan ngono akhirnya dadi Malah apik. Ya bulo. Berarti nek dihujat berarti salah. Salah. Sing membuat awakmu tertarik gawe YouTube. penikmati kan ceritanya pertama kali kan penikmat toh saya penikmat YouTube wis penikmat wis delok konten iki Mas Dik konten sapa ngono kuwi wis intine penikmat sih akhirnya kan terpacu toh terpacu untuk dalam melodi. terpacu dalam melodi Tempatan sudah. Lah ya kan yo piye akhirnya dengan kuwi dengan berjalannya waktu bingung aku hargai konten apa isine kan konten ngono kuwi ya batinku lah konten iki Terus iki wis ana ide ya terobosane aku bakalan ngonten iki karena aku nak ngonten iki dilarang karo YouTube. Terus iki langkahmu arep ngonten apa? Tentang lah aku njaluk kisi-kisi mungkin nggawe konten apa ngonten kesibukanmu setiap hari ngono apa piye jelasane. Lah tuh nek kesibukannya mau konten. Lah tuh Kowe dhewe gak duwe karakter ta berarti. Karaktermu apa? Kowe isomu apa? karakterku kan kadang kalau kan ning ambulan kuwi tapi kan iso konten. Sekali waktu coba terus sekali waktu kowe dhewe. Iya. Apa sing mbok Kan banggakno? kabeh iki duwe keseharian masing-masing to nang ngono lho. lah kuwi lho Coba lah konten pas ngirim jenazah apa. wis tak konten kuwi kandhani ning gone YouTube wis Ora. kok ora piye nek pertanyaan kok ning YouTube ning gone tulisane M terus Google M ke lho M kayak apa? dibunderi M ki Gmail apa Atake rekapan baru atake. Gak apa-apa nang wi. wong kuwi ning YouTube diupload gak iso Oh iya tulisane Duk apa. kawan, kasih penjelasan Duk tentang YouTube. Ayo Rono. Kowe kan wis malang melintang. Sik tak tekoki kowe kebenet berapa kali? Kebenet. Ala lagi rasa diturun. Bola-bola kebenet kok kan. Berapa kali bos? Apa? Satu kesempatan. Pisan kas. Karena satu kesempatan hangus ya akunmu. 3 bulan loh. Selama 3 bulan. Selama 3 bulan nak melakukan kesalahan hangus, akunmu hilang. Jadi iki kanggo motivasi kuwi. Apa ae sing membuat akunmu kebenet? Sing terutama cah cilik rokokan, oleh di syuting. Bawah umur. Di bawah umur. Gandolan telu gak oleh. Getih-getih wi gak oleh, Bos. Terus kamera buruk bareng ya kamera kuwi lah kuwi aku gak gagal fokus kuwi go saka HP ku kan nek dienggo rekaman suwi ngono sampai 8 menit 10 menit bledos langsung piye? langsung rek ilang kabeh gambar-gambar kuwi Oh, ngeblank. ngeblank padahal videone kan wis tak hapusi kabeh mbok guru-guru kena udan apa guru-guru kadang kan layare gak ngunci dhewe Iki cangkeme Darmadi ya Mas. Kadar mati cangkeme. Persis plak. Cangkeme Darmadi gak mau. Oh iya. Iya ya kok Lah Darmadi kuwi ya. Ngeden. kuwi ceritane kuwi. Kadang kalau video sing arep tak unggahno, kehapus, ujug-ujug kehapus dhewe tak goleki srenek. Lah kuwi. Jadi kesimpulannya apa? Nak kowe wis duwe apa kendala kaya ngono langkahmu. Ya langkahku yo engko nek pomo duwe rezeki yo tetep tuku HP ngono. Oh lah ngono. Terus Terus, Bertumbuh carano. Yo, piye? Lah nak penonton mbok suguhi kaya kabut ndi iki lemah abang ya. Terus dukawan nek Duk. Iya, Bos. Kowe kebenet sing sitoke gara-gara apa? Sing pertama oke gara-gara rokok. Iya rokok. Aku kan 2 Pak Di. Heeh. Aku nek almarhum karo nggonku, lah nggonku dhewe wis ilang. Garek ngene almarhum. Heeh. Karo Mbak Ika to. Garek ngene Mbak Eka iki kesempatan garek 1 kali 3 bulan. Oh, aku arep Iki jarak kuwi, jarak 3 bulan. Tapi nek 3 bulan lolos wis gak. Gak kembali neh. Kembali awalnya. Belum diadapi selama 3 bulan. 3 bulan. Konten makanya gak penak. Nawe penak sing ngiti. Jadi kudu belajar apa ya? Belajar sembarang. Bajang openi. Apa bisa berani Openi. Openi. Openi ya yo. Openi, betul, openi. Openi. Ini seterakhir apa? Penutupan iki close apa jenenge? Close door. Close up. Close Close up. up untu to goblok. Klosi. Close. Close. Sing terakhir kuwi close. Jajal coba openi. Openi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih di Waduh. channel Bendil Channel. Wiu wiu wiu.
torot. Ngono ya. Terus Nek closing penutupan iki Waalaikumsalam apa Assalamualaikum lho. Ciri khas dhewe kudune. karek kowe. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki videoku tak akhiri no. Lur, tetep di channel Bedul channel. Ngono ya. Aku nama aku sosok dia se. Tarayus karakter e. Kok sekno. Sekno gitu. Kaya ono lho. Terus apa meneh sing pengen soal iki senior kowe kudu sungkem karo cacah ki. Soale iki wis pirang tahun kowe nge-YouTube? Hampir 3 tahun ya. Hampir 3 tahun ya. Ropi 3 tahun. Kabeh wis sakmono kowe lagi pira? Untulan toh. Untulan ya, adoh ya. Aduh to kacake. Terus menurutmu akan selamanya nge-YouTube apa iku nak gak anu aku putus asa terus wis gak nge-YouTube neh angon medhus ngono eneng kata-kata ngono. Tidak pemikiran. Tidak ada. Tetep nge-YouTube ya. Jadi ki apa? Kudu apa? Konsisten. Konsisten. Terus karo ndene pikiran kudu optimis aja Oh, pesimis. yo. Ngono. Wong iso jum lupa nek iso iki piye ya? Aku yang ampra iso iki piye ngono lho, sahano nang. Usaha. Ngono. Pikirannya kudu masinis. Masih ini sih kok sepur to. Masinis. Saiki tak tekoki. Omahmu ndi? Sumber Sari. Sumber Sari. Nggih. Pernah delok YouTuber Kenarjo? Konten-konten. Gak. Rejo. Heeh. Dereng. Dereng kowe? Dereng kan sami. Gung ya. Padha ya kowe? Gung ngerti ya? Terus kowe? Gung ngerti ya? Nah, iki anune Bendil Channel, delokan Bendil Channel. Ngono. Sampeyan mlebu ning kok ngono Bendil channel. Ini kulot pun ngertos. Ya bilo. Kulot ngertos kula. Sapa? Nak ngene channele kulot kula ngertos. Oh, ala tenan. Apa-apa ya, Jal? Apa sing terkenal ning kulot sing tak mbok delok, sing teringat, paling teringat konten apa? Ini Mak Damis nih kok. Oh, pas nggone Mak Damis. Nggih. Sing lagi iki. Nggih nembe niki. Jajal apa? Pas nggone Mak Damis ngapain aja? Nggih dolan ngoten ngerti. Oh, dolan ya. Silaturahmi, badan. Badan. Rencanamu iki kowe arep ning ndi? Nimbah Taufa ya? Piye to? Aling-aling wae. Piye terus iki ndengi wis ngupload berapa kali kamu? Satu. Dek gak aku. Dek iki mergo wes aku sedina kerja sampai mulai jam 5. Terakhir ngrujuk ning gone Magetan wis teko omah langsung klipek sek turu. Alasan ngono kuwi gak bermutu. Karena kowe kerja ning ngene YouTube ki nak jirimu konsisten. Yo, aku dek iki tok. Dengan alasan apa wae kowe kesel apa wae nak kowe tujuan menghibur ya, setidaknya kowe kudu upload ya. Nek ngomong menghibur ki bareng to. Ya ora. Men nyapa nek praine. Lah kuwi lho. TPRI enak gak anu wis malah ganti RCTI kok deloke kok ngono lho. Ono, terus sik langkahmu iki rene nyapa? Langkahku rene iki ditelepon bengi-bengi kae terus kon rene ngono apa piye aku. Ka bengi rencanaku arep tak ya kuwi kemarin aneng welingan. Ngono, tapi kowe turu sing balesi bojomu ya wis tak umbar. Angkrem kok. Ya angkrem ya. Jadi iki posisine udan, Bos. Nih. Nah, ngono ceritanya apa? Hah? Iki sangune to. Oh, anu arep mbayari. Lah iki bayar iki gak bayar iki pokoke anu nek bayaran kan oke to. Iki karo njeluk tulung ya. Nanang cungkring. Mana cungkring ndi nang cungkring? Oke. Kawan. Oke. Aku terima kasih diwangi. Ya, diwangi. Terus iki ambek Misbah ya. Ya, Oh, berarti Iki kabeh misbah. kowe ngene iki Misbah. ya. Nah, wis. Aja disepil nominale. Sah. Dipikir dhewe. Heeh. Oh. Oke. Oke. Terus nek wong dodok wis tak kena ndingi stoke. Wis bukan dari wong sing wong dedok ngepeki. Iya. Wes, jadi wong lanang hari ini adalah bagian ngusung tok ya. Yo ngusung karo ngiwangi amet bareng to. Maksudnya hari ini, kayak karek ngadai saithik, karek numpuk. Jadi iki wis selesai. Tapi rencananya arep anu sok apan? Tidak. Dos. Iya Mas Teh nek ngedol ki oleh pira 100 pira? Sakane. Nek sing kulon ka 50 punjul, nek iki swidak punjul ya ta. Wis anggap ae 100 luwih lah 100. 100 punjul lah. Lah yen kembanane kan tekok to nek pira to Dik 100 luwih Mbak aku. Ngono ya. Yo kan ngedosi aku manut kono to. Nek anu kan sesuk apa piye? Lah nek sesuk kan ndang mesisan lho ndang. Lah mesisan ndang wis. Ngono, dan-danan. Wis garing. Oke, wis ngono ae pokoke terima kasih banyak. Ayo.
Ya aku terima kasih banyak karo Caca sing wis ngiwangi Pak Jagung, ngiwangi ngopeni jagunge. Wis butuh ya aku terima kasih matur suwun. Nggih. Oke teman-teman, terima kasih sudah nonton vlog, komen, like, subscribe apa iki? Ya, Kula channel. Aja lali dukung YouTuber itu Kenang Rejo, muga-muga ben tambah semangat ngontene terus ben numbuh. Numbul ya apa? Balon. Balon udara. Balon Ponorogo ya. Oke ta. Oke, salam hangat, salam sehat, tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kok cangkem toh?